no mano. Rumah saku kamu tak ra mulai cilik. Terang ulan nek setahun kok pangga cilik apa tak kei sentat pitik ae nah ya bener. Oh. Nang ngerti to no, nang manggung no. Kok ngenes aku. Ngasih awakmu no. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan hati. Ini gue nih. Bu, gue. Bu. Budal aku, Bu. Aku nih jedeng. Ya weh, budal aku. Biasaan pedah ini. Mari dibenak nih ya. Wah, kaya busirip. Bosok. Pak, dolanane keri. Iya, lagi. Oh, aduh ya kok keri terus. Kelalian iki ya. Yes, gue, aku tak budal sik megawe. Ya, hati-hati, Pak. Ngatasi wong loro lho, durung enek sing vaksin lho. Ya, hati-hati. Wangene nang tuturane kan. Walah yu isu-isu kupingku wis panas krungu wong padha pamer gelang anyar cincin anyar wong oleh BLT kaya dipamer-pamerne. Wis to yu ora usah ngomone wong liya, rapik ngono kuwi. Aku ngene iki jane ya ora seneng lho ngomongne wong iki sangke kelakonane Rokaya manas-manasi pripat ae. Ngono-ngono kuwi bucarik lho ya yu, rapik ngomong kaya ngono. Alah masa bucarik ka gelangin rempel ya kaya seloramban. Tombok gambreng ora usah ngomongne wong. Ngapa nek ngopi nek wejet cangkem ini. Walah iki maneh. Tapi yo, Ngopi bayar dhisik utange, angger ngopi ra tau bayar. sabar to yo. Wis to. Aku rak delok akhir payu tak bayar yo kabeh utang. Ora perlu utange sampean tak bayari kabeh. Kok kuwatir to yo. Aki kaya apa sih? Delok aku. Gila yo ora percaya iki e. Gila. Walah ka kaya ngene iki lho jerene didol apa ya payu. Alam mbok, akeh kaya ngene ya ora payu to yo. Iki jere payu larang lho kaya ngene iki Ora jerene. payu wis balekno. Sampeyan iki ora percaya lho. Iki lho akeh peninggalan mbae. Mbah buyutku meneh iki padahal iki. Iki lho barang antik yo. Iki lho rek ketemu dep kolektor. Wah, larang iki. Piye to Kange kolektor? Wis ganti ta saiki jenenge. Wis to yo trimo. Iki barang antik. Wis to. Walah kange oncak-ancik untumu. Kok pada untu barang to yo. Lah ngopi, aja njobos ae. Serah wis yo. Kok bisa kasih sampean wis, pokoke ngopi suk iki mau. Kange iki bayar apa utang? Ya utang sik to yune. Kayak boiran iki mau. Woi, boiran. Boiran. Woi, ngopi. Ya sik, Cuk. Cak. Oh, ngopi sik. Ayo ngotong sepeda, sepeda wasiat iki. Nyapo ket mau ngedongi peda kuwi lho nyapo jane iki. Bye. Lah ya lho.
Kuwi ket mau nyapo ngedongi peda. Ya orane ngono, masalahe eman-eman pedaku lek rusak. Jadi bapak masalah ndik tukokne iki. Lek pengen gak rusak ya aja mbok tumpaki. Bingung to? Soalnya aku ya wedi ancemane bapak. Ya lho, awakmu wedi apa to jane? Wah, dirusak to, Bro. Ngerusak itu benakne to wong koyo kene binggil peda ae lho awakmu iki. Yu, sampeyan nggih kopi kok suwi men to, Yu? Nyo Kange wis ngutang nyusu-nyusu wae. Ya penak sing nyusu to lah. Kopi apa iki, Yu? Direne pokoke kopi, ya wis iku kopine, gak apa-apa gak usah dibayar. Lono sono dhewe, gorengan dhewe, selepen dhewe ya. Sing kopi ditok saya dhisik yo. Wis kene banyu putih ae wis. Delon Kak, delon wongin. Wong iku maneh dipamer-pamere kalunge anyar. Assalamualaikum yu, Gampreng, Mbak Eka, Kange. Mas Boy, tumbar rujake yu sekawan. Mboten usah lombok, mboten usah petis, mboten usah kacang. Gulane sak sire sampean wis. Pokok tahune sithik ae ya. Rujake mboten pedes yu, lomboke 8 mawon nggih. Mulai ruwet iki. Kange, Mas Boy, sampean digoleki Pak Wolo ya. Napa to, Bu? Iya to, enak apa to, Bu Rek? Lah pean wong loro iki kan dorong ana sing vaksin to. Dereng, Bu. Ya bener, masalahe sampean wong loro iki sing dorong vaksin, mangkane Pak Wong goleki sampean. Masalah aku udah divaksin lho, Bu. Aku ya iya lho, Bu. Kek wedi apa to ya padhaan? Masalah iki aku wedi lho, Bu. Jerene lek mari vaksin enek sing stroke lah, enek sing jantung lah, enek sing mati lah. Kan ya wedi. Halah iku hoak, mangkane nak golek berita ki aja sing hoak, sing bener. Rujake sampun mantun yu. Sampun Bu niki. Niki Bu, Nggih. Nggih. Kok gak ono duit teh? Gak ono duit kas ndamel ATM ya yu. Sakit napa mboten? sabian rujak kok nggih ndamel ATM to Bu, Bu. Walah, lah duitnya cilik iki mau kadang entek, tak ge nyumbang anake Besamira iki mau lho lagi sunat. Mboten gak ada harta, mboten napa-napa pun, Pun, jangan baca mawon, Pun. Ya gak ngono yu, pripun iki? Ingkang duit sing kebokan abang-abang kanton ten griya. Wontene ATM kalih cek, napa ndamel cek mawon? Ini pun kula mboten wonten benjing mawon. Walah, mboten sekeca kula yu Gambreng, Mbak Eka. Pripun iki kula beto mawon? Nggih, mboten napa-napa, Bu. Benjing nggih, nek kula kesupen jenengan elingne. Monggo sedaya mawon. Nggih. Kange Mas Boy aja lali digoleki Pak Wolo ya. Nggih. Lah ya lho yu, padane restoran ae nggo ATM. Ngomong ae lah kate utang ya yu. Terus to ibu paling yo kelalen duwite. Lah iki arek loro iki penyakit iki. Golek yang ngelerem mengilani. Wis. Assalamualaikum. Apa bedenges-bedenges iki ditutupi raine? Aku ditutupi roh awakmu rek. Goleki pitung dina pitung bengi ngetan ngulon ngalor ngidul gawe nek jebule cangkruk ning kene iki. Ah, bukan topimu rek. Aku iki penting karo awakmu. Penting tenanan iki. Nah, ngono ketok raine. Dibaya panggah iki kan. Ora nek sing gandeng blas. Sampun vaksin iki? Sampun. Sampun vaksin tahap pertama dan tahap kedua? Sampun. Pinter. Jadi yang vaksin pertama dan tahap kedua sudah rampung, berarti tinggal vaksin ketiga. Vaksin ketiga yaitu vaksin booster gitu. Lah kula sampun damel TV parabola niki Pak, mosok tasik kengken damel booster. Lah TV kula sampun bening niki Pak Wo. Elah dalah, kok malah
melayu ning antena TV anten tambahan. Booster itu Bu, booster itu penyempurna vaksin pertama dan vaksin yang kedua. Jadi jenengan itu kalau sudah vaksin yang pertama dan vaksin kedua, jenengan itu vaksin yang terakhir, vaksin yang ketiga yaitu vaksin booster nih Bu. Oh, nggih, paham Pak. Wong. Lah, saiki aku penting karo awakmu, pengen ngomong karo awakmu arek loro iki. Dirungokne. Aku iki dasare teko peraturan pemerintah. Dadi iso gak iso, aku njaluk tolong sampean dina iki kudu vaksin. Aku wedi lho, Pak. Tenan wedi aku. Ki apa to rek? Apa sing diwedeni? Sampean-sampean iki lek gak vaksin berarti gak mesakne karo warga kene berarti ya. Paham apa ora? Boten. Wes, angel. Anjen wong arek-arek gendeng kabeh. Woro-woro, Takoni apa, jawabe ditujukan apa, arek-arek kepada iki, semua warga yang mau mengambil bantuan pemerintah bisa langsung datang ke rumah Pak RT hari ini. Jelas arek-arek, gak jelas iki wis. Hoi. Nyapa arek mlayu-mlayu? Hei, nyapa mlayu kowe? Hei, mana? Nanti ya, nanti. Arek ndi? Anu jumuk bantuan. Loh, apa wis tau vaksin kowe? Mau ora njupuk bantuan? Gak. Lah ya ora oleh to, kudune syaratnya vaksin dhisik to. Ngono, vaksin. Iya, vaksin. Yo. Di loro. Baru oleh njupuk. Aku wedi disuntik ya, Pak. Ah, bukan oleh kudu. Iku syarat teko pemerintah. Iki kudu vaksin, Bro. Oh iya, Tre. Cuk kuwi. Iki duduk masalah sembako. Tapi masalahnya awake dhewe. Kabeh sehat ya dhewe ya bakal sehat ya to. Kita menaati peraturan pemerintah lah tuh, timbangane awake dhewe sing susah. Lah iki bocah loro iki apa balik rene meneh. Mau ketorone blayu-blayu saiki tambah cangkruk ning kene iki. Kene apa rek? Iya Pak, kula pun turun vaksin Pak. Oh, Pak. Nggih tibake penting vaksin iku Pak. Nggih kesehatan kula. Yo kek. Kula tak vaksin mawon Pak Won. Berarti lek saiki wis padha sadar, saiki sama-sama tak teri ning puskesmas. Ayo padha berangkat puskesmas. Nggih Pak, nggih. Ngomong-ngomong Pak. Ayo nang puskesmas langsung. Sakjane koyo sing kene to, Pak. Dari apa-apa nih kiri aja kakek alasan awakmu to Pak. Blayu maneh to Pak. Senani Pak Kades tambahan kok awakmu gurung vaksin dhewe. Itu to, Pak. Pak. Waduh iki loro gurung vaksin awakmu tok. Sepeda sampean keri. Apa enggak beda aku mau? Lho kae. Lah dalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Kepala Dusun Sumberwadung melalui pemerintah Desa Kalibondo mengimbau kepada masyarakat Sumberwadung dan sekitarnya yang belum melaksanakan vaksinasi tahap ketiga ataupun belum melaksanakan vaksinasi tahap pertama dan kedua, segera berbondong-bondong berduyun untuk mendaftarkan diri ataupun langsung ke puskesmas terdekat di Desa Kaligondo. Mari kita melaksanakan anjuran pemerintah. Sumberwadung makmur, Kaligondo hobi sehat, Genteng sehat, Banyuwangi berjaya, Indonesia sejahtera.